Ani Fitri. Leres. Fitri menika fitrah, fitrah menika suci, Nggih. suci menika bersih. Nggih. Insyaallah dengan suasana kados mekaten sedaya dipun paringi kesucian hati, kebersihan hati. Amin. Nggih. Malah nun sewu sing jeneng halal bihalal niku lak budayane wong Jawa. Leres. Teng Arab mriku mboten enten kangge srana awake dhewe nyambung silaturahim. Jenengan karo putra-putrane dolan nggene Mase, nggene Mas Kluthuk. Terus ngurake tang pira Mas Kluthuk nyangoni putrane jenengan, terus jenengan nyangoni putrane Mas Kluthuk. Ngoten niku. Nek kula niki ikhlas jenenge ponakan saya anake Mas kula dhewe. Leres. Nek bab sangon sinangon niku ampun wajibipun to, Gus. Lah nek niki mboten iso kon iso seimbang bales budi balik niku mboten saged. Sakniki jujur kemawon, putrane Mas jenengan Mas Kluthuk niku putrane jenengan sangoni pinten? Kalih. Nggih. Niku 150-an. 150-an. Nggih. Cah loro berarti 300. Heeh. Mestine kakange kan gak kalah. Gak kalah pripun? Malah niki sing lecet tok. Kok iso lecet? Lah pripun mboten lecet cobi jenengan pirsani. Anake tak sangoni 150. Bocahe loro lanang wedok. Lah kok anak kula niku malah disangoni 100-an. Jajal 100. 100, Mas. Mongko sing jenenge piyayi sepuh apa nek anak mbarep niku wakile wong tuwa. Dadi pengarep kudu dadi tulodo lho. Leresipun lak ngoten kedahipun. Lah nek mboten dicake kok niki kok. Ampun ngoten Mas Kluthuk. Paling mboten ya padha lah karo Mas Klitik 150 ngono. Syukur yen iso luwih. Wong nyatane angkringane jenengan ya laris. Nah, kula niku priyos luwih to, Bos? Piye? Anak kula sangoni pira? 150. Anak kula pinten? Kalih. Loro. Berarti lek jumlah 150 ping pindho pinten? 300. Lah kula nyangoni pinten? 100 no. Anakmu pira? 5. 100 ping 5 pira? 500. Aku lho riyo dingi tambah 200 ning kowe iki aku. Niki terus matematikane iki piye njajal? Ya matematikane jelas to. Ora jelas piye wong jelas aku 150 karo 100 kok akeh kowe iki lho. 150 anakku loro, 100 anakmu 5. Bosok aku ndek iki. Ngono mulai sik golodong. Ya maklum to Mas, nek perhitungan bojone lak iki kepala bank mekar to iki. Wah iya. Dadi nek perhitungan nggih ngeten niku. Nggih. Ning ngeten lho Mas. Ngeten apa? Sing gregete Mas Cahya kuwi ya. Lah nyapa? Badanku aku rono. Terus neng meja Jawa pake. Apa jenenge? Ya cawisan. Komplit to? Komplit napa isine putih tok. Prentil-prentil. Sanghe kuwi. Sanghe apa bang tak pangan kapur barus. Kalau kongguane kaya nek 5 kalau komplonge. Kongguan apa? Tak buka rengginang lho. Sing sitoke sampean ki jane arep kaya ngopo? Apa to sing duber, apa sing digoleki? Nah, riyaya kuwi lak wulane Sawal ming krana pura ngapura. Nglebur dosa nah. ran ing ngapuran. Nyapa ngapuran didosa karo Mas Cahya njaluk pangapura lho. Kabeh kuwi sing malah sing didosai Mas Cahya. Lah ngapa? Mantanku direbut lho. Sik iki tekan ndi bocah iki. Iki live streaming lho dipirsani karo Pak Wali lan jajarane. Pangapunten. Seharusnya kamu itu naik panggung sudah ada persiapan misi visinya Bapak Wali Kota. Madiun itu apa yang harus kamu sampaikan? Ora kok terus membuka privasinya Mas Cahyo. Tapi setelah bertemu dengan Mas Cahyo yang mempertemukan adalah Bapak Wali Kota. Ya. Iki akhirnya aku timbul kenangan-kenangan yang lama. Wah, kenangan apa lagi? Sing didosa sini Mas Cahyo karo aku. Dosaku apa? Dosaku ki lho. Piyayine iki ra tau gepok singgol jiwit. Aku yakin ora medhit. Ora tau nglarani liyane. Lah iya, tapi kan seharusnya paham. Biyen ki Kesi iki biyen karo aku lagi gandeng diroyok kuwi. Wah, lah nek iki aku ora ngerti urusanmu nek iki aku. Aku nek perkara kuwi lak urusanmu karo Mas Cahyo, urusanmu karo Yukesi. Ora harus seksine Kojo, biyen ning Kojo kuwi biyen aku. Kojo ngendi matane rono lho. Pedhaku tak parkir ning kono sak kuwi rono. Kojo kono. Lah ya pedak rono ki ngopo? Aku ning Ramayana sik terus sakit rono ngono. Kowe ki ra roh lho. Sik, iki sasi Sawal lho, Mas. Wong kabeh ibarate angka ki 00 kabeh. Sampeyan aja menyebar fitnah. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Kok iso sampean gandeng karo Kesi iki ketemu pirang perkara. Nadyan to aku ngerti utawa ora, kan ya iso mikir iso nalar. Kok Kesi kok gelem karo sing jenenge Desel kan ora mungkin. Mas, jenengan dereng pirsa. Sawise gandeng karo Diesel aku wis dipegat. Saiki mu gandeng karo genset.
Ya mending enek peredame aku kok. Wong niku aja ndelok perkara rupa kula elek. Ana paribasan wong tuwa ki wingko katon kencana, kencana katon wingko. Elek kaya ngapa yen tresna diarani ayu, elek kaya ngapa yen tresna diarani ganteng, Mas. Ya nek ya kudu ditenalar to, dipikir rasione lak kudu mlaku. Nuwun sewu ora kok pamer. Aku rabi karo Bu Kesi, sing jawab dudu aku, sing lenggah. Serasi napa mboten, Pak? Serasi. Serasi napa mboten? Serasi. Lah yen karo kowe nuwun sewu, sinden Kesi iki kondang mosok rabi karo gemuk. Sing muni serasi iki mah mesti mbok 20.000-an iki mah mesti. Kok iso lho? Yang ini loh, secara ilmu, kecerdasan, intelijensinya dalang karo dagelan lak wis beda. Pedhot Mas aku. Loh, asine. Kok pedhot piye? Iki papan panggonane iki ora nggon kanggo untuk menguak sebuah aib pribadi loh. Ndak menguap tapi dia adu ndak masalah aku. Loh. Dia adu lah ini paling tidak punya predikat loh. Dosen loh paling ora. Dosen bangga gitu. Loh. Piye ta ki? Bayarane ki lho pira? Wah, astagfirullahaladzim, Masya Allah. Mas Cahyo ki leh ngudi ngilmu ki direwangi saka ramane Mbah Sukron Suwanda nganti tekan nitis nggon putrane pi apik trae apik dalang kondang dadi ulama terus nitis nggon putrane ya dalang kondang iso jiarke Jawa. Lah sampean kuwi Bapakku yo dagelan kok. Lho. Ya kondang. Kondang siswa budaya bos-bos iki yo. Nyatane saikmu yo bar ketoprake. Lah ketoprak bare mbok pamerke iki. Ya bangga lho. Mergo ada permulaan pasti ada akhiran. Oh, ada awalan pasti ada akhiran. Kok iso permulaan iki opo iki? Awalan. Ngono. Iki bahasa pinter lho iki. Lah wong kowe iki. Sik yen pancen jenengane piyai cerdas. Saiki Mas Klitik dhisik. Iki lak dalam rangka tasakuran purna tugas nangge pepunden kula Bapak Maidi nggih to kalian Ibu Indaraya. Kira-kira pesan sampean untuk warga masyarakat Kota Madiun piye? Paling pesanmu mek muga-muga BPJS jalan. Sing ngono tak pesanmu iki. Ayo sorry no, pelawak itu harus milenial. Kekinian harus update, gitu Gus. Ojo nyawang eksternalnya, tapi internalnya di dalam infrastruktur kepemerintahan ini kepiye? Apa? Infrastruktur. Ora plak. Aku lek kowe ngomong intelek lek guyu mesti. Ya tak ngati-ngati sing lenggah ki. Apa? Para ilmuwan-ilmuwan e. Masalah apa? Ini paling tidak pangapunten. Ayo di dalamnya internya. Ayo masalah pembangunan mau masalah infrastruktur. Struktur. Lah nggih wong jenengan yo saged kok iso. Pangapunten Gus. Piye? Dalu niki keng napa beliau Bapak Maidi pados dina kok dinane apik. Minggu Kliwon. Minggu Kliwon. Minggu kuwi 5 Kliwon 8. 5 karo 8 yen dijumlah pinten? Sing artine kowe teko aku iki. Ya tak jawabe 13. 13 angkane 1 karo 3. Kuwi gambare gajah. Gambare. Lali cengelmu kuwi. Wong kok angger ganggu kancane leh kerja ae. Infrastruktur. Ora juatas lan lambemu iso modern sik. Infrastruktur. Apa jen Pak Maidi? Pangapunten Gus. Nggih. Minggu kuwi 5 Kliwon 8 jumlahe 13. Angkane 1 karo 3 yen digabung jumlahe 4. Papat nika sampun pas mungguing Bapak Wali Kota Bapak Haji Maidi. 4 kiblat, 4 penjuru di antara selatan, utara, timur dan barat. Insya Allah beliau memimpin tidak ada selalu bancinde banciladan semua dibuat sama rata. Wah, tepuk tangan. Lho ngene iki. Kebijakannya sama. Intelek iki ngene iki. Oh, itu menurut infrastruktur itu kudu ngono kuwi. Kowe ora ngerti kok masalahe kok. Iki to Gus. Leres pancen mekaten. Minggu Kliwon temune tanggale 28. Angkane 8 karo 2. Kuwi 2 karo 8 28 iki gambare pitik. Rupane kaya kasbon yo ngene iki. Kok iso 2 karo
jumlahe 10. 10 kuwi angkane 1 karo 0. Kuwi yen dicilikke angkane 1. Insyaallah 1 kuwi wis nggambarake utawa sudah menunjukkan satu-satunya pemimpin yang selalu amanah, pemimpin yang selalu bijak, Bapak Maidi yang selalu sukses membawa kota Madiun. Saya saja pembangunannya alias infrastruktur. Pengen kudu dianu. Jomonge kowe ngono. Pangapunten nek kula lak jelas Jawa ta sing kula racik Jawa. Nggih. Nadyan otakate nyatane gathuk tenan. Gathuk, Bos. Ngoten lho. Iki rene Masmu iki. Iki Jawa lho. Jawa iki kudu njawani. Agamamu ya Jawa. Iki aja gawe kata-kataku lho ya. Golek kata-kata liya jajal. Kata-katamu iki kurang Jawa. Lho kepiye? Kok iso kurang Jawa iki wis cetha wela-wela lho. Sapa kae teko kae? Lho, kok sapa teko ora sak ngurusi kae lho. Kok ngurusi ambulan barang kok iso. Gumun aku mek sewengi ambulan 4 liwat gampangan loro lho nyapa aku ya. Ngono. Masah ya? Dalem. Oh halus bocah iki halus. Wong Jawa. Iya ya, gawane gawan kraton ngeten iki. Halus. Iya ngawur. Aku isih terah saka Ngayogyakarta. Lho. Putra kraton. RM ngono Mas. Wah, Raden Mas, elok. Rosokan menungso. Oh tak kira Raden Mas. Asem salah. Sesuai dengan instruksi. Alah, nggonku. Kok iso mbok nggih kok iso. Yang yang ya. Yang sapa? Yang kesi ya. Rupamu kaya ril nu kok iso dadak. Kok dadak gayuh lintang arepe nyedaki UKSI. Ril menika. Wong Jawa aja sampe ninggalke jawane iki. Wong Jawa aja sampe jahat. Wong Jawa aja sampe jahil. Bener. Mergo wong Jawa kudu eling lan kudu njawani. Awake dhewe lek gelem sinau babagan Jawa. Aja nganti ninggalke. Ora sampe melu-melu iki urusanku iki. Kowe lancang ngetik kowe. Yen urusan Jawa awake dhewe kudu ngerti ilmune wong Jawa ki kaya ngapa. Insyaallah awake dhewe ora bakal urip sengsara, urip ning tanah Jawa besok nganti saiki lan besok nganti ade sowan marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho, mergo miturut bungku Jawa. Ora usah melu-melu iki. Kula ngomong Jawa niku lak diwalik waja ki. Waja ki untu. Untu ki nggo mamah. Untu ki manggone ning lambe. Samu barang sing dileboni ning lambe kuwi dienggo panguripan awake dhewe urip. Untu ki ya media dienggo ngomong ning jerone lambe, dadi ngomong sing becik dienggo srawung karo tangga teparone. Contone Pak Maidi tetap komunikasi terhadap masyarakat. Insyaallah apa yang menjadi komunikasi terhadap masyarakat, kekurangan masyarakat insyaallah akan terrealisasi. Alhamdulillah. Ora nutut kowe. Luwes awakmu. Ngene ora nutut kowe. Iki utekku ki encer lho. Kok tenan. Saking encere ndek ndledek ke kuping aku. Lah mbok dilat dhewe. Oh, wong Jawa. Jawa. Lan saya nggih Pak Maidi nggih. Jawa ya Jawi. Miturut Jawi, Pak. Jawi. Kalem-kalem ya ta, Pak. Kono ki nguber model. Miturut penganggih kula, ngombe napa sampean iki? Kowe urusanmu dhewe-dhewe kowe. Lah kene jak mangan kono surupat-suruput ki ya. Ramu ame tidak gelan. Pak Maidi, asma kinarya jaba. Nah, kuwi kan mbok arteke aja enggak arteke asmane lho. Ora iki wong Jawa. Ten saya nggih bapak nggih. Bapake, iki. Nggih. Pak Maidi, ma ki saka tembung wong Jawa ki mo. Oh, mbok jiko aksara Jawa. Ya wong Jawa ki ngene iki. Ana caraka. Ana caraka. Apik, ya. Pak Maidi, ma ki mo iki hanya penggenap di kita. Oh. Mo ki temune pira? Hana caraka data sawala padha jayanya mo 16. 16. Dido. Di iki dadi do. Do kuwi hana caraka do. 6. 16 karo 6 jumlahe pira? 16 karo 6 22. 22 angkane pira? 2 karo 2. Yen dijumlah 4. Yen digoleki wong Jawa kuwi temune jodoh, rezeki, pati, jodoh. Lho. Dadi ora ana liya jodone warga masyarakat Kota Madiun ki besok ya tetep Pak Maidi. Loh. Elok men iki nyolong pethek lho iki. Tenan. Tenan rangger dagelan lho iso ngene iki. Nek wingi-wingi sing ditambahi kula, ki engko ketoke kok awakmu engko.
wingi-wingi langsung kula kok rekening karo Pak Maidi. Nggih, nek iki ketok iki, Mas. Sepurane aku ki dagelan yang tidak materialistis. Dan dagelan yang tidak berharap apa yang tidak seharusnya saya terima. Jos ya iki sing apik. Tapi yang diwehi ora masalah. Aku yang Ya padha. Mulek kae ora. Ya bleset kuwi. Gitu, Pak. Apik lho, Mas. Nggih. Kotak-kotoke apik iki. temune 22, temune loro karo loro yang dijumlah 4, temune jodoh rezeki pati jodoh. Insya Allah Pak Maidi tetap dadi jodoh warga masyarakat Madiun, membangun kota Madiun akan lebih maju, tidak akan lebih, insya Allah akan lebih 363 penghargaan. Besok 5 tahun yang akan datang akan meraih 764 penghargaan. Alhamdulillah. Hebat ki hebat. Iki lah di live streaming. Tegese video iki lah akan terdata bertahun-tahun sampai 5 tahun yang akan datang. Sampean mau piro jarene? 764. Soalnya 5 tahun yang akan datang lek nganti 754 piye kira-kira tanggung jawabmu? Aku jadi tanggap. Tenan. Nganti tenan ora kelakon tenan. Ora tanggap rapat enak. Loh, gak loro ati sama. Ora. Sama Pak wis keleti. Tidak. Ora wedi kelangan rezeki? Ora masalah Pak. Liyane oke kok Pak. Waduh. Ini pertanggungjawaban loh Pak iki. Oh iya. Kata-kata saya itu adalah saya pertanggungjawabkan Pak. Loh. Dalangnya siapa sini? Mas Cahyo. Lah Ya ora penak atiku pisan. Sapa jenenge? Apa lho Pak Maidi? Dalangnya siapa jenenge? Cahyo Kuntadi. Sapa? Mas Cahyo. Berarti meripatmu kurang awas. Loh, piye ta ki? Ki Adit ki lho. Loh, iya nek iki lak gayore Mas sing lenggah ngasta lak Mas Cahyo. Mas Cahyo. Cahyo, ayo Otak disamakan. Cahyo ki cah ki saka tembung co. Ya, Ono co telu. Iya, iya, iya. Yone temune piro? Ana Caraka Data Sawala padha jaya. Ya. Ya ki itu meneh, itu meneh. Kok Caraka Data Sawala padha jaya. Ya ki 9. 14. 14 karo telu 17. 17 angkane Ayo siji karo 7. siji karo 7 yen dijumlah 8. digoleki jodoh rezeki pati jodoh rezeki pati jodoh rezeki. Wah kok ya apik Oh, ya, Insyaallah Mas Cahyo sakwise main ana ing balai kota kene iki akeh rezekine ning dindinggon ora bakal nglewatne siji lan liyane. Alhamdulillah. Ya ampun, mbok yo matur pake nyalonke mudin wilayah ndi ngono. Nyalone mudin ndasmu ya aku nek nyalone juru kunci mayite demo kok tak. Ayo kuwi apik ngono. Cahyo oh iya temu ya. Iki otak gathul wong Jawa lho Mas. Ngono lho. Jenengku sapa? Sing mari larang iki. Lho nggih Mas, sinau Mas niki. Sik ana dalang ya mesti ana dagelan. Dagelan. Kluthuk klitik. Kluthuk. Heeh. Kritik. Kritik iki kok karo to. Heeh. Ana cara kok 5 kok karo to. 7. 7 berarti 5 karo 7 12 angkane siji karo loro yen dijumlah 3 tak goleki jodoh rezeki pati. Kemudian ruang ngono ra mangkat. Aku ra ngono ra ngejak kowe aku. Lah kowe ape ngejak sapa sing iso mbok apusi aku tok. Aku ki yo karepku yo ben ngewangi-wangi ngono. Temune apa iki? Jodoh rezeki pati. Hati-hati kowe. Dadi tindak tandukmu kudu ngati-ngati. Mergo temumu ki pati. Ha ning jenengku lak meh padha karo sampean. Iya. Lah nek klitik kok karo to. Kluthuk ya padha Kok karo to. Kok ki 5, to ki 7. Dijumlah 12. Angkane siji karo loro. Yen dijumlah 3. Rungokno kupingmu. Pati jodoh rezeki. Temu rezeki. Dadi aku karo Mas Cahyo iki temu rezeki nyambut gawe. Balenono nek iki. Kowe iki sik enom ya kupingmu bosok kowe iki. Ukaramu tak rungokke bleset. Mas Cahyo, co karo yo. Iya iya iya. Lah yo temune mau rezeki. Lah saiki klitik karo kluthuk. Lah iya kowe kupingmu bosok ya. Klitik kuwi lak ko. Tik kuwi to. 5 karo 7 12. Ora trimo ngengkel. Angkane siji karo loro yen dijumlah 3. Hitungan jajan. Jodoh rezeki pati. Lho lah iya pati. Kopokne jane iki. Kae. 3. Sampean. Jumlahe 12 padha, Pak. Pati jodoh rezeki. Oh, alah. Lah iki patine didhisikne apa? Oh, ora apa-apa. Aja kalah. Sik. Berarti aku mau piye?
Jodoh, rezeki, pati. Berarti patine keri. Lah iki piye? Pati, rezeki, jodoh. Oh, berarti kowe arep mati dhisik ya ora apa-apa. Sepurane. Napa? Aku ora iso mati. Lah kepiye? KTP ku seumur hidup. Wah. Sik entuk to. Sik entuk. Aku nunut siji entuk. Sinten? Sukesi bojoku. Besok ta kowe. Kesi kok karo so wis. Ko karo so. Ana cara ko. 5. So ana cara ko data so 8. 13 karo 8 jumlah 13 karo 8 selikur. Iya. Selikur angkane loro karo siji. Lek bukesi apik, aku katut apik. Lah nggih ngoten. Ayo. Wis iki 15 karo 8. Tuk, lek nganti bukesi elek, aku katut elek. Monggo aku mau apik to? Nggih, Mas. Tiba rezeki. Sampeyan tiba rezeki. Ayo. Iki tak golekne sampean karo aku ya jajal ngene. 15 karo 8 Ayo jumlahe jumlahe 23. Awake dhewe kan mitra kerja to mau. Iya. Aku tanggapanku ya tanggapan. Aku sepi ku ya sepi. Aku laris kowe laris. Kompak. Nggih anu ngene. 15 karo 8 jumlah 23. Lah muga-muga awake dhewe iso laris ning Madiun, Ponorogo, Tulungagung ngono kuwi. Anu sampean diluk rono diluk ning Ramayana dulu aku tak. Iki lho ben jare jenengan. Koso. Sukesi Sahana Caraka Data Sa 8 karo 8 ya ini 8 ya. Sukeka Hana Caraka 5 8 karo 5 13 karo soneh 8. Berarti 13 karo 8 selikur. Selikur angkane loro karo siji. Siji dijumlah 3. Berarti lek karo aku tak golekane pati, rezeki, jodoh. Berarti aku karo aku jodoh. Berarti ketemu jodohku aku. Berarti aku ketemu jodoh dikasih. Ya ngene iki lho. Sing Indonesia ra mari maju ki nek keterak contong sing ngene iki lho. Apa teman mbok wolak-walik ya padha ae kok iso. Lagi wolak-walik ngene ketemu aku ya bosok dhewe ya jeleput to. Mangsane. Mas Ayo. Dalem. Mula bingah sakjroning manah wondene Bapak Lenggah jajaran sedayanipun wonten kepemerintahan Lenggah. Leres. Menika mujudaken duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak membeda-bedakan kuwi derajat lan pangkat. Inilah yang dinamakan masyarakat yang dekat dengan pejabat, pejabat yang selalu manfaat untuk masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Mulane kula ndamel seragam beda, Pak. Nggih. Ini adalah syukuran beliau yang terhormat Bapak Haji Maidi ngasta ning Madiun. Niki mbiyen sing digawe niki zaman riyen pelantikan Lenggah. Pelantikan jenengan riyen. Jenengan to. Lah niki syukuran Bapak Purna jabatan. Kula niki pembukaan riyen, Bapak Lenggah menjabat. Nah ini setelah ini pas purnanipun Bapak. Asline niki ya alibi mergo aku ora nggo seragam ndek mawon. Aku batin lho biasane iki kompak serasi kaya beda ora. Berbeda-beda tetap satu tujuan, Pak. Berbineka Tunggal Ika, Pak. Maju tak gentar. Membela yang bayar. Menika salah satu membela yang benar. Lah tangga kuwi milih lurah ora dibayar ya kalah nganti kira. Lah lurah nggonmu ki ya bahaya kok iso. Bahaya apa lek lingkunganku ya aman. Ayo rada ngenes lah kemarin, Pak. Lah kenapa? Ya pilkada, pilpres lah, pilpres. Kemarin tuh pilpres kemarin tuh kadang-kadang kita sepure bakal liwat lagi sepure. Pilpres sih kadang-kadang kita sebagai warga masyarakat Indonesia itu bangga karena ini adalah pesta demokrasi. Tapi kadang-kadang saya itu memandang dari sudut pandang saya di kampung saya, Pak Cahyo. Niku rada ngeri, Pak ngen kula. Loh. Ini masyarakat tuh majemuk loh. Iya majemuk. Kadang-kadang kan masyarakat tuh tidak terima dengan apa yang menjadi berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Kadang-kadang orang duwe kuwi kadang-kadang prinsip yang selalu diutamakan. Contohnya kaya Madiun iki lho. Sapa wae sing menang ora umuk, sing kalah ora ngamuk. Madiun ini menjadi tolak ukur, Pak. Tapi nggen kula niku lho dalam skop RT niku sudah bahaya, Pak. Bahayane ya pilpres dek. Piye? Saiki wis tentrem porong? Sampun iki. Wah, alhamdulillah. Yes kemarin waktu pilpres niku, Pak. Niku nggen kula niku kadang-kadang duwe undang-undang dhewe, Pak. Niku wong wedok niku metu bengi jam 09.00 niku maksimal. Wong lanang metu bengi jam 12 bengi ngoten niku nggih. Niku jam 12 bengi niku metu nguyuh dicekel, Pak. Niku sampai menjadi aduh, kula dilema dalam hidup bermasyarakat niku. Jam malam ngono to? Ayo wedi nek memprovokasi karepe ngono kuwi lho, karepe kuwi. Ini lah kabeh wis netral to. Ya ora. Kuwi jenenge RT-mu kuwi ora kondusif.
Lho, ora kondusif kita, Gus. Nggih. Wong nyatane sampai sakmono wae lho. Ngenteki jam wae kena sanksi kok. Leres. Nah, ngono dadi kuwi. nek awake dhewe iso nata, ora kok sekupe RT. Ning kabeh kuwi yen ditata kanthi guyub rukun, insyaallah kabeh iso tata. Bener kaya ngono kuwi. Dadi nganti enek jam malam kuwi wong wedok mau piye? Ayo wong itu jam 09.00 bengi metu maksimal, Pak. Wong lanang nu metu bengi jam 12 bengi nu nguyuhno dicekel gitu. Kula niku ngoten niku tadi. Oh, dicekel karo keamanan, hansip polisi. Mboten, maksudnya ora cekel ya mubat mabit ngiwonengan. Pak kobong Pak, ngaliyo Pak. Mboten iki kewan biasa. Kewan. Kono dhewe. Oh iya, berarti kewan ki ko karo wong. Doroko data sawa. Berarti temune songo jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati. Kewane mati. Loh. Iki bengi kok sektimen to kowe, Duk. Iki kula selani riyen, nggih. Nggih, Pak. Wonten pamundhut iki sing selalu mengirim layang untuk pagelaran wayang di Antero Madiun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah No Kulit Kuntara Nadi Magetan. Gending Lintang Asmara sambung wanci dalu kalian Sesideman. Siap. Kagem Ki Cahya lan ugi Bapak Maidi. Nggih, Pak. Pak Wali, selamat sukses purna tugas lanjutkan untuk periode kedua saking Pak Saipul ugi. Nggih. Saya tak selani mengko, Cak. Nggih. Sanipun ngoten. Cublak suweng. Winong Nawangsih men gabung karo Mas Klidik duduk. Oke. Ya. Berpacu dalam melodi. Berpacu dalam melodi. Cuplek suweng ngetik keweter mabunge tutuk kuder bani mone lalere sapa guyu dele akesir cipok dele ngopong sir cipok dele ngopong Cuplek suweng ngetik keweter mabunge tutuk kuder bani mone lalere sapa guyu dele akesir cipok dele ngopong sir cipok dele ngopong sir cipok dele ngopong. Makasih. Sik salaman sik nonong karo Mas Klidik. Iki kan sik sawal. Ayo mumpung ketemu sampean kan kerep nggojloki, kerep guyon. Naizul Faidin nggih Om Klidik. Sing dileling jenengku ta sinar. Ya sepira kaluputaku nalika ning panggung sing tak sengaja lan ora. Muga-muga sampean iso ngiklaske sak kabehe. Awake dhewe tinampa padha apike ya, Nduk. Nggih, kula semanten ugi nggih, Mas. Iya. Nduk. Om Kluduk Dalem. minal aidin wal faidin. Ya sepira gedine ndeke ume muga-muga. Sik. Sepira gedene luputku. Nah, nggih sepira gedine luputku muga-muga Dik Winang iso ngoyo pangapura ya, Nduk. Nggih, kula semanten ugi nggih. Anu lagi pilek to. Nggih. Pelu to iki ya. Nggih. Tambane apa biasane? Aku Nek nika selalu sedia payung sebelum hujan kok, Gus. Cocok. Nggih. Ngono kuwi. Napa niku? mangap. Napa? Mangapa manu to ommu? Ah dilek. Nduk. Kok gak gawe banyu kena dilek apa kuwi? Pines gitu to. Pines wae iki sindene mangsane. Dan ini menjadi rekor muri, Pak. Saya bangga pada malam hari ini Pripun? sakit kepanggih dari jajaran kepemerintahan Kota Madiun, Nggih. Pak Maidi dan juga Ibu Wawali dan Nggih. juga seluruh Pak Sekda dan sedayanipun. Bapak Ketua DPRD. Ketua DPRD ini menjadi rekor muri bahwasanya iki ora mung ndelok wayang tok. Leres. Iki wis dicepaki karo panitia, insyaallah engko bar wayangan wis diwehi hadiah. Mbok menawa nomor cocok iso digawa mulih. Ini ada 3 hadiah, pertama, kedua dan ketiga. Tali asih dari Tali asih dari Bapak Maidi. Pak Maidi. Door Iya. prize apa piye? Lho aku mau kok ora Luar enak biasa. surate to, Mas? Awakmu iki Nenek hadiah. sampeyan mau dandan aku langsung ketemu panitia iki mau. Lho lah apa wae telu iki? Hadiah pertama TV 65 in, hadiah kedua rombong angkringan dan hadiah ketiga tandon kayak mau tadi insyaallah iku iso digawa mulih iki sepak iki kok
Ayo iki lho Mas, iki lho spesiale dagelan iki nek mantan maling ya ngene iki. Mripate iso langsung cek ngono. Mergo tandon ki saka tembung to karo do. Tuwonyo tenan kowe kok iso balik rono meneh. Anu menika dipun fungsiaken nggih Gus. Iya, difungsikan. Napa? Om. Saya ayu to sampean Nduk ya. Napa nggih? Iya, aku iket biye tak batin aku melu Mas Cahyo iki ra kuat atiku aku. Sampeyan kuwi salah. Rupa kuwi bakale yunun sewu lho Mas. Ngene, rupa kuwi bakale suda. Rambut putih bakale mesti mulih, untu ompong bakale mlebu bolongan ngerong, untu apa pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciyut. Saranduning badan ki nek sakmene kenceng, kowe lak ra ngerti tok. Apa wae sing dumunung ana ing saranduning badane manungsa ki mesti kabeh mlorot. Kulit lho kenceng. So nek wis tuwek ya mesti kisut. Ngono lho. Mesti mlorot kabeh. Mripat ngono ya. Mripat mesti sok ya mesti mlorot ngene iki. Lho. Alis ya mesti ndledek. Deloken pipi nduren sajuring ya ndledek lho. Wis sudah terbukti bojoku ah. Lah kene bojoku mbiyen jaman sing umur kula rabi kan bojo kula umur 18 tahun, Pak. Lah kene ngerti. 18 tahun menika kula umur kira-kira kula 33, Pak, kula biyen. Kok nomen bojomu? Kacek adoh mergo ya mbuh wong bojoku pas mbiyen tak ndemise wis akhire seneng karo aku lho. Ngono. Pundake rajung Mas ya apik. Apik ya. Melorot. Saiki wis melorot kabeh bojoku. Melorot kabeh. Wis saiki wis gak terusne wedi aku. Lah kula kuwi. Ayo jeng. Sini Pak. Winong. Sambung wanci dalu. Nong. Oh nggih. Ya. Langsung nggih, Pak. Hah? Langsung. Wis dibawani ngono. Aja langsung aku koprosik kok piye ngono. Nggih. Bocah kok saya ayu. Aku lek roh awakmu mulih bojoku kudu tak tekek ya aku. Bojomu ndelok nang streaming lho. Ki lho WA karo aku mugi sukses masih ndelok streaming lho ki. Tegese tak tekek jempole ngene to lek. Gini. Oh kopi jeti. Aku wis di WA lho. Piye? AWS MSM. Artinya Awasi masmu. Tak balesi to, Pak? pripun? Oka. Apa kuwi? Oke aku. Oh iya. Kowe tak WA to kowe? Piye? OJ NG OMG Apa? Aja ngomong. Ah iya. Lah Menjaga kula rahasia. terus kula omongi no. Pripun? Kula balesi melih MBK TKO. Apa kuwi? Mbak takok kula ngoten. Ya kowe ya tak sauri no. Piye? MNG AI. Apa kuwi? Meneng wae. Lah niki kula omongi. Diomongin nek. JOKNG. Apa kuwi? Jo nganti konangan. Heeh. Kok Ya aku ya DLK. Apa kuwi? Delik-delik no. Lah kula sauri to. piye? CHNDI aku no. Apa kuwi? Cah ndi aku. Ya tak balesi to. Piye? TKRN aku. Apa kuwi? Takran aku. Loh. Elekno to dilekne nggih piye? Gak iki kok jrutunge nang aku neh iki. Wis ndak nembang kowe. Krasa aku san. Wis gak. Iki muni ngono, iki live streaming lho, Gus. Bosok tenan aku. Nanti HP-ne ditahan nek cilaka ya. Tahan piye udek iki dicemplungne kopi kok. Piye mangsa. Akhirnya terakhir tak WI. BJMUD SK kaya ngono. Bojomu dhisik kaya ngono. Malah dicetakne ora. Oh kene to mbiyen sampeyan. Demit. Wah, ngeten lho Gus, pangapunten. Uang ki ora ana sing apik. Kabeh kan bisa sejarah Kabeh iki mesti nglakoni elek. Wis to mbok apa wae sing dilakoni, ora ngomongke kuwi tataran budaya, ora ngomongke tataran hukum. Semua itu ada kesalahannya. Mula nalika rumiyin kula nate omah-omah teng Takeran. Iya. Bojo kula niku anake Kapolsek Nguntara Nadi. Kapolsek apa? Babin Katipnas. Wong ora tuamu Babin Katipnas kok. Bang didelene Kapolsek. Del apa akhirnya ya meninggal lho. Lah iya nek lak nate omah-omah ngriko. Lah ning jenenge takdir niku ora ngerti. Jodoh rezeki pati derajat lan pangkat sumindi marang kersaning Gusti. Ndelalah kula terus entuk gandengan Ponorogo. Ponorogo ANK STU. Lah kuwi lho. Apa kuwi? Anake sendu. Wih, dalang pepundhan lho dijangkar ngono. Ki sendu anjenane. Kene tak batin ki sendu. Ndang nembang Mas ki penak. Nyatane saiki ya RMT. Napa niku? Romantis. Romantis. Tapi sampean taruh dulu GGRN. Apa kuwi? Gegera. SBB. Apa? Sebabe. Ah ya CLK yo. Apa kuwi? Celutak.
Aje. Apa kuwi? Aja. Oh, anka kok. Apa? Enak ya. Oh iya. Guyon wae, Nduk. Iya. Boten iki guyon, Mas, guyon bumbu. Bumbu guyon. Wah niku sakniki. Padumu wedi. Raimu lho. Wis taduk modele lek ademu tukaran karo bojone kok seneng piye kok. Seneng piye? Arepe dilungsur raine kuwi lho. Kaya tega-tegane ora. Sane, aku dadi adi kurang apa? Kaya winong iki lho. CTK. Apa ki? Cantik. Ini ya cantik. Enten banget, Dok. Nah ngono lho, dhewe iki sing akur ngono lho. Dudoke yen pake iki nyeluk kliti-klutu iki karena dagelan sing solid, ora tahu ada pertengkaran. Betul. Kok Sesuai solid Nah. kayak kompak. Kompak. Kayak kompake timnas Indonesia. Lah kuwi lho, nyatane menang. Ki neng di dagelan ki mung congkrah wae. Awake dhewe kudu rukun. Nah, Sing bertahan ini aku tok. Lho, Aku mbok woi pira-pira tak tompo. Balik kotangane ya 3.000 oke aku. boten Pak, boten. Kurang ngapusi. iki malah do mbukake wadine dhewe-dhewe. Guyon. Ucluk idane ora. Guyon biar Pak sak guyon iki. Ya sing rukun Ayo nang, dandang gula to. Nggih. Ini Mas Plutuk ini Mas Plutuk. Guyon banget. Bindeng mboten napa-napa nggih, Pak. Ngono. Bindeng. Eh? Bindeng mboten napa-napa Aku lek nggih. bindeng ini lho, ilmune bendak bindeng ki ilmu jedidet nang. Ayo. Ya. Mas larase iki ya. Gong 5 iki. Iki kebijakane Pak E mula ngene iki lalu lintas tertib. Mula diwene ngono kuwi wong nyabrang iki lak lho nunggu ngono kae iso tertib. Ya nduk. Ping. Ayo iki. Kebijakan Bapak Maidi ini juga mengutamakan keselamatan warga masyarakat Kota Madiun. Lah tenan to, Mas. Mulane iki kan podo nyabrang to, Mas. Nggih. Dige kalem, dadi masyarakat ki ben ndak tergesa-gesa yen nyabrang. Mulane deng dong deng dong. Iki masyarakat sing kalian. Dong deng deng dong. Nyabrange ben. Ting tong ting tong. Kalem-kalem wong tuwek barang ya iso kalem. Tong teng ting tong. Ape? Iki beda karo wali kotaku mbiyen. Piye, Mas? Penyeberangannya dige cepet nadane. Piye, Mas? Dadan nanti akhirnya Kowe kaya wong konangan ngono. Wali kota ngendi? sik golek wilayah. Kan ngomong. Ayo ngomong. Iki Pak Santoso mirsani lho. Sik golek wilayah ngono lho ki. Itu wali kotaku. Ngomong ngene wae sesuk celuk aku celuk. Ya nang. Wedi deh. Turangsan ingkang anggarwa Yen ndak rasake ngrungokke suaramu kaya kadudut sakjroning atiku Diajeng Winong. Mbok kowe kaya lampu, aku sing bisa dadi kabele sing iso nyawiji menehi setrum marang tresnanmu ya Diajeng. napa leres mekaten Iya. Mas? Upama sampeyan sing dadi kembang ana ing sak ngareping kantor balik kota, aku tak sing dadi pote. Merga kembang tanpa pot, wondene padha karo tresnanmu sing ora tanpa wadah. Mula aku iso dadi wadahing katresnanmu. Aku sing dadi banyune, Nduk. Ngopo? Dadi sing ben kowe subur. Ora gagas. Apa lho apa-apane kok wis iki. Aku ya benci karo sampean kuwi lho. Lah, kenapa? Ya kae lho karo masmu Oh, kae. lah, kenapa? Wong wedok ki mbok sing lemah gemulai ngono lho, Nduk. Tuk, bareng iki pilek aku malah kelingan bedhekan ya lho. Pripun, Mas? Mudune alon munggahe cepet. Napa menika, Mas? Umbel. Kae bedhekane lho. Apa kae? Mudune alon munggahe cepet.
Umbel. Ngono cepet kamu gawe. Ora umbel tok. Apa? Iler barang kok. Ndek ngenane klitik iki pas tanggapan. Tenan nek kuwi. Anu ndok nembang ya ndok ya. Ambengi ning Jepara lha kok tak delok ning mobil. Lah kok jol. Kayak muge mihun. Wis neblis kok iki, Mas. Ora ganjingi bocah iki. Yo no. Wang bagus ngerucik wae. Kula iki mau dalu dimulyake karo dalang saking Jawa Tengah. Kabare tanggapan teng Ler. Jepara, Pak. Ah, nggih. Mau dalu teng Jepara. Lah niku sebagian besar nggih termasuk wira pradanggane panjenengan. Nggih. Sing nika nyaron nika. Heeh, Mas Imam ya ono. Mas Imam derek ngrika. Wah, ngeten, Pak. Gayeng. Wah, gayeng dagelan saka grujuk Banyudan barang kok iso. Sangke mati lampu nu enten sak jam setengah. Lho. Elok, Mas. Elok opong potongan bayaran dipotong 2,5. Ra nyenengke to kok iso. Utuh Pak, utuh. Kok dirungan tenanan kok dikerakane. Utuh. Wedi. Aku wedinan aku. Malah saya mau gampang streaming wedi aku. Wis TikTok barang. Nang. Utuh. Prandene Apa dong? meksa sukar jebul nimas uga nanggepi. Aku di WA garwane Mas Klitik. Kaya lho kok kono nek. Mas Dalang tulung aja entuk nyekeli sindenmu ya. Nggih, tak sampene lho. Profesional Sinten niku? kerja. Sinten? Ya. Garwane lho Mbak Anjar. Iki aku ya dhewe karo Mbah Wondo iki. Apa ndos sapa? Rama len jenengan. Mbah Syukuran Suwanto. Piye Mas Mbah Syukuran Suwanto. Duk, engko lek mulih cangkingno bantalku sing ketut ning kotake Mas Cahya. Oh. Apa enek to? Bantale Mbah Wondo iki. Ngisir. Weh lah muni neh. Lah aku di WA karo Pakmu malah. Pak Bambang. Piye, Mas? Lah wis iso to? Sampun, Lah Pak. kok nomornya sih aktif? Mas Dalang tulung anakku salah siji kon nusul aku. Kowe sing garai kowe iki. Nyapa to? Niki lho, Pak, kurang ajar. Sing mare ya kowe Kowe kuwi nang kocloke. Lah. Bapak makame bapak karepmu mbok apiki. Lah kok nandur kemboja mbok kek tengah. Lah nyapa? Akhirnya bapak bengi ngimpeni aku. Impeni piye? Tuk, jebulun kamboja di sini tengah. Terus Bareng dicep ning klitik ning tengah, pake gampang keri. Akhirnya tak pindah ning ndure maisane. bot pindah ndur mesan bapak sesuk ngimpeni aku kok. Piye? Le, masmu ke keranjingan. Lah kok iki dhuwure bapak ditandui kembang kamboja jabutan. Lah nyapa? Akhire susu tak jabut kae. Lah nyapa? Lah mbok wae kamboja gedhi malah sinyal sulit kok. Mangsamu. Padahal tak pasane wifi lho, Pak ya. Waduh. Gayane melu. Lek nyekari ngene iki, Mas. Nek nyekar. Waduh, Pak, sepurane sing akeh. Aku karo klitik ora iso ngindangi sareamu ya, Pak. Matamu iki lampu iki. Iki tak ibaratke maisane bapak kae. Ora kowe lek banyol to iki. Nggih. Heeh to. Lah kok waduh, Pak, piye, Pak? Terus aku yo nyawang, Mas. Bocah iki tangisi sapa aku. Lah kok jam 12 bengi. Lah kok tulisane maisane jenenge Sinta ngono iki. Terus kok eling. Iki tak elingke no. Mas, sampeyan iki jane ra ketok apa aku no. Iki delok to maisane tulisane Sinta ngono. Kan oleh mburi. Bapak ning mburimu kuwi lah aku ngono. Sing kurang berpengalaman kowe. Ngopo? Pak iki anggere jam 12 bengi gendan karo Sinta ning ngono kuwi. Ora kaitan ngono kuwi. Sing ngeterne Sinta ya iki. Ora, iki lak dagelan to. Nggih, Pak. Wingi iki pas nyekar poso, kuwi kisah nyata demi Allah, demi Rasulullah. Nggih. Kula nyekar teng daleme Bekasi Madiun ngono lho. Nggih. Tulungagung, Tulungagung sono. Omahe maratuane kok lali. Madiun ngene karisma ya, kleru aku. Ngene ustazah. Neng Tulungagung kae makame sapa Bekasi? Mbah Buyut. Mbok Katul karo Mbah Suyut. Anake papat dijak kabeh. Le, ayo ben ngerti karo mbah-mbahmu nyekar ngene Mbah Suyut karo ngene Mbah Katul. Lah ngerti makam iki langsung deprok. Waduh, Mbah Suyut, Mbah Suyut. Nah, aku ngelekne nek tulisane kuwi Mbah Katul tak.
Kuwi yakin tenan lek kuwi. Kowe kakek ndelok Sinta karo Jolego. Lah iya. Jan yo kae sing wis ora bleset. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging wanci dalu. Iki lho Mbah Suyut. Mbah Suyut. Mbah Katul. Oh, Mbah Katul. Aku malah Sinta sih Mbah Dedek. Jadi malah kaya Pangan sapi malah. Wis. Ya nang. Tan ana ingkang rupeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti pilek kok tambah apik suaramu serak-serak basah Patuk. Minumlah sarung atlas. Sarung atlas diminum. Teko ana Apa? sampean dek iki yo tuku sarung porang. Kowe telale ngono ajak ngene. Ya foto sampean kok mesti salting nek aku. Saya itu tidak ingin hubungan kita itu diganggu dengan orang yang tidak penting gitu saya. Oh, siapa? Konoan gitu. Ana hubungan to. Saiki nek jujur atimu, lehmu nyawang aku adine karo kuwi masku. Milih endi, Nduk? Jujur kowe. Disekseni Ayo. Wong Madiun. Nah, wis aja dadak wedi-wedinan. Langsung transparan. Ayo. Ungkapkan apa yang ada di lubuk hatimu yang paling dalam. Lah kuwi, ayo. Nek kula jane senenge sing anu rodok lemu, dhuwur. Aku. Rasa melu-melu. Rasa Lah aku lemu kok. Iki wong loro. Wong loro to. Kok melu-melu ku nyapa. Aku lemu wetengku isine gajah. Oh, ya iya kuwi. Mbak tato gajah to. Yes. Oke, aku gak. Ya wis sampean ning kono lenggah. Gambarmu. Gambarmu gambar gajah gimana? Mbah Suyo tok ayo. Mbah Katul. Uga Masuk. sing gedhe. Kosek. Entan ana buka kendang sik urung muni gamelane nginak ngene iki ya apa? Kaya ketok-ketok. Kendange sik saya tade tlung-tung ngono. Awakmu tak ngerti seniman iki kaya ngapa? Piye? Seniman ngene iki dadi sadurunge kene muni iki batin wis mlebu. Waduh. Kowe nek arepe Jumatan nek mesti jamahe teko sik ya. Jamaah teko Makmum dhisik. teko sik. Teko sik. Ngene lho. Iki ra nutut ya ngene iki. Wong kok luas tamu. Noni nona noni ngono sih Mas yo. 3 4. Noni noni. Sing Kosek. Ya ndisi ya ora apa-apa tempomu ora pas lho. Ayo ning ngene lho, antarane sabetane iki ya antarane olah. Lho iki lho. Wong lek sirik iki kaya kowe iki. Wiraga wirama wirasa. Nah kuwi lho Mas. Raga taten iki mati ya raga iki. Ayo. Tenang. sing gedhe ngapur rambut mas pamujan jajan Aku yo cara perasanan Mas ya. sambungku mung wanci dalu ngrepit
ngeten iki upama lho Gus. Pripun? Panjenengan lenggah ngasta nggon pedalangan lapun trep. Trep. Niki ingkang nembang. Leres. Kok nganti panggung ki kosong berarti kurang-kurange dalam pengisian panggung. Iya, ketok sepi Mas ya. Nggih no. Apane kendangane lagi keroncong. Genrenya keroncong. Paling tidak lah mesti ngeten iki rak duwe improvisasi napa ngoten to. Iya. Ah ngeten iki waduh lemah ngeten iki. Seniman lemah ngeten iki, Pak. Duk. Mangsa duit sing tenanan kene, munggah kene. Nggih, Mas. Oh iya. Seniman iki totalitas ngono lho. Tak dapuk ya iki ya. Nggih, nggih, nggih. Kowe dadi selo. Yelo. Bas betot apa selo? Selo. Oh, ayo kene. Selo sing gedhe kae bas betot. Betot. Lah kula Awakmu bas odot. kula sing nabuh mawon. Heeh, iya. Oke, Iki oke. selone awakmu sing musisine sing nabuh. Kang nyanyi niki nembang. Ono. Oke, siap. Sik tak golek alat ben penak ngene. Nah. Dadi klitik betot selo, bluduk. Aku tak betot winong. Ayo. Nah, iya apik tenan selone larang iki. Coba sik suarane. Anu tau iki dilaras sik kenceng sik. Pendho lho ora. Ah, untirane ning dhuwur. Ah, ngono. Sik dobel suarane. Enak lho iki ngeten iki. Iki jane selo apa beruk suarane. Sing ngendak kae. Aku kelingan tanggapan ning Kalimantan suara beruk. Ya, apa? Coba sih. Ya, Nang. Mendah baya yen kasita urip lan nandika mesti jaran lair putri Sulestya terus bisa nyuara dika kang wis rono. Rap nong rap. Piye? Aja kenceng-kenceng pedhot lho, Duk. Lah ora apa to? Kendhuwi lho. Wis pas. Gila nih. Iki Musisi ketoke ini geragas ngono. ketoke arep ngambuwino dilampiaske aku. Selo omong ki piye to kuwi? Selo omong ae ora. Ayo. Ya nang. Ayo. Selone iki ora. Ayo. Ya nang. Remuk ing atiku iki yen pancen ngelingi bocah tahu iki napa tenar sita dadi Enggak serius.
Tepuk tangan untuk Pinong. Wah, dan kini ra. Ayo. Dadekne apa? Lemu betot kesenengan kok mangsane. Luar biasa. Sami, Dik. Nggih. Panjen yo ning omah kulino keroncongan wong loro. Nggih, Pak kula ale niki riyen ya pengamen kok, Mas. Wis nyekel gitar kula ya cuk, niki nyekel selo kula ya sing cuk. Oh, ngamen ning daerah ndi? Blitar rikono kula. Tahu kula ngamen nenek mobil abang. Terus? Niku nek gak salah mbiyen Mazda, Mas. Tak ameni ngene iki lho kok kula jaman mbiyen duwe 5.000. Mosok dibuka niku kancane lah kok Mbah De Sukron Suwanda. Bapakku. Saestu niku. Diparingi nama dhewe. Nggih. 4.000 tapi njaluk susuk 4.500. Tenanan jenenge proses itu membawa sukses, Pak. Heeh. Nggih. Yo neh genti. Nggih, Pak. Nah, saiki Mbak Birgita dan juga Mbak Dian Munasiroh yang dari Madiun Pilanggenjeng. Supate, yuk. Aduh dek aku sing luput, aja pijar prangat prangat. Wong ayu tadi samrawut. Aneng kali gawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu. Kowe wis kasu asasar pepe disasar mari asalku dewek mon besok gak lagi Niku sing sebelah mriko niku Mbak Dian saking Pilangkenceng. Madiun. Nggih. Niki Mbak Birgita saking Kota Tahu Kediri. Oh, nggih. Pas to serasi to. Nggih. Niku sitok. Nggih. Sitok ing riko, sitok ing riki nggih, Pak. Mau sepasang no. Adil. Lah ngene iki Mas Cahyo ki pengertian. Nek kaya mau ki mesti dadekke congkrah derdah. Ngono wis bagiane kono. Nah, Mas Cahyo kalian sinten? Dalam kali Bu Kesi. Oh, nek Sarimbit ngoten nggih Bu Kesi leh. Nggih, Mas Cahyo kali Bu Kesi. Nek nimbali nggih ngoten? Bu Kesi. Mboten Bu Cahyo? Nggih kali Bu Cahyo. Wah, blesek. Lali aku. Sasi kok. Lah. Ya, sorry. Kagem benjing mawon. Oh, nggih, ngapunten. Nggih. Iki sapa? Birgita. Birgita. Iki awakmu ya harus menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Lek iki Birgita, awakmu gantinen tap. Taps campur Kan wis Birgita. Terus Awakmu tap apa ciu apa ciu. Lah ya taps campur kuwi. Tel gundulmu. Cakep. tegese ini loh Mas, bir kita itu adalah birahi. Waduh. Omonganmu medeni ora. Kosek to. Bahasa birahi ku ora kok teges secara konotasinya jelek enggak loh. Birahi setiap dia memandang saya. Nafsu budaya. Iya, bergi giat dalam mengemban amanah menjadi pelaku seni khususnya ana ing nggon sinden. Ngono lho. Taat kepada orang tua. Mula iki iso sukses ki mergo apa? Giat mengemban amanah pelaku seni, tur birahine ning gone budaya ya dhuwur, taat gone wong tua ya apik. Mula suksese anak kuwi gumantung dongane wong tua, Pak. Nek aku apa Mas Liduk? Mas Kluduk. Jeneng sampean sapa? Dian Munasiroh. Dian ki sapa tembung di antara wanita cantik di luar sana tidak aku cintai kecuali kamu. Kita ya kentir saiki. Telaten ono, Telaten apa kene? Komplite Dian Munasiroh. Munasiroh. Kowe iki nyedek rono lho kok iso ngulek. Wah nyedek ngono. Aduh. Sikilku mau itek iki lho, Mas. Kuwi lho gandenganmu kuwi lho kok. Mu ki saka tembung mukamu cantik di hadapan saya, Kak Cahyu. Makasih. Nakal ora apa-apa, sing penting atimu tetep kanggo aku. Mudar iki Rohmu kudu mbok pasrahne karo sing nggih urip. Mergo jasmani
tetep tak jaga, rohani ya kudu tak jaga, mergo jodoh rezeki pati iki Gusti Allah sing ngerti. Dian, Hana Caraka dados apa? Doki saka tembung dodomu apik. Iya. Ngene ya, Dik. Iki kowe lho rono lho kosok. Sampean karo Om Klitik, Dipen karo Om Plutu. Gede dhuwur karo gede dhuwur, Pak. Terasi. Cilik modot tetep cilik modot. Ya modone dhewe kok iso. Dipun dawuh napa, Gus? Gila seniman. Jenengan kabeh berempat seniman. Siap. Gandrung cara seniman nganggo tembang. Wah, lah yo. Pelok, engko bacutke lintang asmara. Panggah. Sabar ya Yan ya. Iya, Yang. Nah, niku lho. Rungokno Yang. Tak perlu sayang karo kowe Yang. Yam-yam tilam ngono ya. Ya. Yan tilam. Yan. Duh wong ayu Ganti kuwi ta aja. pepujaning ati diajeng Dalem Kang Mas. yen aku nyawang gumuyumu kaya-kaya kowe nyimpen sakjroning atimu apa kowe duweni rasa tresna marang aku diajeng Kula sak. Kayakmu biasa ya to, Mas. Kok koyo ngono lho. Kok ora seneng ngono lho. Kok Loh, iki cangkemku bar tak ketok bobok-bobok. Terus sesuk lek mambul sapa senget iki? dinget neh Ya, kowe tanganmu pusing men sing tengene. kowe iki aja ngono paling ora ki bektimu nggone Pyai Kakung ki ya didudokke ora ngono kuwi. Nek mu nyandak mau piye? Nek mu nyandak piye mau? ngene iki lho. Wah, kleru kuwi. Lah piye, Mas? Ora ngono. Kuwi enek tata carane ben ora nyinggung piye rasane Pyai Kakung. Piye lehmu nyekel piye mau? Wah, kleru. Oh, lha ketine piye? Gawe tata krama subasita sopan santun adat ketimuran. Lehmu nyekel piye? Ngene. Ah, kleru ora ngono kuwi jajal balenono piye jajal. Nek ngono kuwi jenenge kowe ora ngerti unggah. Malah provokator. Oleh provokatore kowe akhirnya ndak terjadi infrastruktur. Aduh, sekelingan. Kaya ngene wong nandang asmara Hup, apel Mas Kluthuk. Wah, iki luwih gandang suarane. Gandang apa? Adan tengi diroyok wong akeh kok iso. Ya. Kondi iki. Apa to? Apa to? Apa to salahku? Kok salahku piye? Apa to awakku dhewe? Lah ya awakku salah. Dewe. Kae diwangi lho iki. Ya salah ringkas. Aja diajari ben dhewe. Duh dewa Jawataka Romantis ya iso ngono. Ini lho kalahku mek nggon ngene iki lho. Rupa entuk. Ning kono ki iso capcup ki. Aja kalah no karo kae. Kalah apa wani kowe lek nganti capcup bojone. Ya. Welas. Sensah dilarai tok ya bae. Latah. Welas somring awak Sing kowe jan temungkak. Ayo. Kata ya kemol. Mentolo ngelewek kok aku lho, Pak. Piye? Tak lewek. Kata-katamu gila nih ya. Itu ngelewek ki ngelewek kata-kata ngelewek ki gerakane pira lho. Wah. Kowe dik ayo. Besok kapal Lidik, ngedungi aku aja latah. Pengen neh.
Aja sok colong jupuk darbeke liyan kowe Kakang Mas. Nanging ki wis iki lho wis krana entuk mandat saka Kakangku Cahya Kuntadi. Dimas. Ora teges aku ki lancang. Ning aku njaluk sepisan cakepan ki kanggo aku, Cak. Belum. Yen panjenenganmu tetep belot. Nyuwun apa sing dadi kekarepanmu? Besok. Ya apa tegese? Lah wong iki wayahe srempek kok iso bawa kok teruske. Apa? Ing papan kene ra ana liya sing peparing ya mung ramane Gusti Prabu Cahya Kuntadi. Wondene kowe ora apa sing didhawuhke ora kepru yen iki wis gandengmu iki wis gandeng aku. Hananging kurang dhuwur. Wis cukup. Birgita karo Dian mundur sik. Kakak sik. Kakak terang. Iki lak kota Pendekar, Kampung Pesilat. Mbot, Yo Gang Saranji, yo. Wis bapak ngambok duwe to apa? Garwaku genduk Birgita. Birgita. Nun inggih Kang Mas. Aja ado-ado marang pun Kakang ya diajen ya. Grise kon gawake. Nun inggih Kang Mas. Sawetara aku ndak ngadepi mungsuh sing kudu jongkeng kawibawanku sing bakal mengku sliramu diajeng. Inggih Kang Mas. Wah, iki. Ati. Yen pancen kue gagah pideksa lan satriya. Ayo adepono calon bojone Diajeng Birgita. Omonge kapan guyu tok iso. Yen menawa kowe satriya dudohke kowe apa aku sing bakal tumpes ana ing papan kene. Yen kowe bakal entokke sapa sing temekaning pati. Digoleki wae. Joko duduh. Wis ra ngangge kuwi. Hari gelut to iki. Lho, gawe iki. Oh iya no, kota Pendekar ya. Nggih Kang Mas. Yen samangsa-mangsa Katok kuswek kenangi metu. yen samangsa-mangsa pun Kakang bakal tumiba peperangan ing papan kene. Ndak suwun aja nganti ninggal ragaku ning papan kene ya Diajeng. Mboten Kang Mas. Dian welingan tuh. Wene ya. Sing apik to. Aku ya leweken. Dunganipun Kakang menang ya Diajeng. Iya Kakang. Iki bojoku dudu mbokku koclok ngene. Aja mesam-mesam tak cipok mborok malah. Kuwi bojone sing nyaron. Ya ning dhuwur panggung iki ya profesional. Lalu Dongakne no Yang. Dongakno. Kang Mas. Karo aku. Kang Mas. Kang Mas. Muga-muga Panjenenganmu bisa lepas soparanmu. Jembare kuburmu. dongane bongko kowe. Wis gelut to Mas. Ayo ing papan kene bukteke. Diajeng aja ado marang kula kae Diajeng. Kowe lenggah kono Diajeng. Nggih Kang Mas ya Allah. Angel men. Bukan dadamu sing ngumpul. Wes. Dramule. Ais! Ora ubah. Aus! Tuk. Kembangan kaya silat kae. Kembangan.
Dan bukese untuk hiburan ruk. Gowo wiyu deh. Jalukno pangestu ya ora apa-apa. Sing guyu ben kono. Lah ngopo? Tangga kok melu guyu. Ayo aku tambahno 50 engko aku. Ayo tak tuku sepatumu engko ora apa. Oh iya bakul sepatu. Aku bakul sepatu. Yen pancen kuwi sakti. Deleren apa sing ndak cekel? Ayo, iki gamanku. Endi gaman? Gak duwe. Satrio ya. Iki sedina oleh 250 aku teh. Ais! Oh! Ais! Hop! Luwara iki. Atos sik. Atos. Tuk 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 tuk. Kakang Mas. Jebul aku sing kalah ana ing papan peperang kene Kakang Mas. Apa kowe pengen tak ecek neh? Yen pancen kaya mangkono kabeh ndak pasang. Lumpuh! Aduh, Kakang. Wah, tabrane mati. Loh, Kakang Mas. Lah kok sampean melu lumpuh? Lah sak grup jare. Sik, sekarang sithik perang bar kuwi enek koprole yo, enek koprole. Ndak iki bar jlungup lho, Bos. Kota apa iki jenenge? Kota Pendekar. Pendekar ketoke. Sapa ngerti Pak Maidi mei lek ulang tahun. Ndak iki bar jlungup. Ora apa-apa golek dhuwit kudu wani rekoso nyenengne wong akeh. Nyenene wong akeh nek korban das barang apa? Ora apa-apa ngono sitoke dingeneh. Oke. Kan pembukaan toh, biyen ngasto, saiki kan lengser. Sempurna. Somben perangi salto. Besok ben lek Pak Maidi ngasto neh ning kene. Enggak neh. Ning paling ora ya didoi sithik lah, koprol, ora kirang separo ngono. Delok YouTube ae, delok YouTube. Timbang sampean kok tak ecek. Ora. Sampean sepi ngono berarti apa? Sepi nyabrang ngapot teh. Oh iya iya. Iya pinter lah gitu Mas Susi. Susi pinter ya. Entek remung ki mau. Dereng. Sampun. Lah wis Indo mimi anu apa jenenge? Tak upamakno. Ayo. Tak upamakno nakoda tanpa prau. Ayo ngadeg to, Mas. Yo, Nah, nyambut gawe kok ya. Iki jane iki sinden kok gento. Kok mbok odot guluku lho. Lah kok sesuk yang dawa priya bojoku pakling, ki dak bojoku apa banyak kowe ngono. Saiki kowe, kowe sing entekne kowe terakhir sasat. Tantek nih. Heeh. Lah karane duduwe kok ngentek. Wis to sasat. Sasat Darah kotor. Sasat darah ing jeledi. Ing jala adri. Nyidam sari. Rama anomaling para Sing kok edeke, sing kok macan ngono gitu. boleh ya. Ayo. Nggih Mas saya. Terus iki Gus. Terus Bos, enggak ya? Senggak. Oke. Oh iya. Iki Keroncong langkah nyidam sari keroncong aku tak sing dadi backing vokal. Oke, siap. Oh iya. Oke, iki lak kepenak. Coba. Ya. Yo tarik. Ya Bir. Ngono. apa Mas liramu segar Ayo. kembang nyidam sari Pipalan saya tua saya dawa. apa Mas
banyu saya tua saya banyu nginang karo ngemput setruk longkok umbah sabun wangi kadung munggah anake tangi Kalau backing vokal, Pak. Backing vokal. Ning ngene engko bar iki lak sesagongan. Dibacutne Lintang Asmara. Engko pamundhut terus kanca-kanca ngumpul jalan iki. Aja meneh kok Lintang Asmara, bocah-bocah menika Lintang Kemukus iso, Pak niki jajane. Oh, vokale kan duet sing kakung jenengan berdua. Siap sedika dawuh. Nggih. Napa niki separuh terus langsung nengke Lintang Asmara. Iya. Iki dintakne sik. Dintakne, Pak. Kulon benting kebayaran pinten monggo Mbak Nong kulit pamundhut panjenengan Lintang Asmara. Sukses untuk seluruh warga masyarakat Kota Madiun. Rukun. Ning atenku. Sing tak tresnani ning jero atiku ora ana liyane ya mengko kowe aku ra bakal benjane janji ya mengko kowe sing tak tresnani ra bakal janjiku kaya karo aku percaya karo aku iki cintamu dan cintaku bakal tak gawa sehidup semati.
sing nabuh bergas gamelane ya jos. Gamelan wayang kagungane adi kula lanang Ki Aditya Krisna. Alhamdulillah. Dalang hebat berpotensi dari Kota Madiun. Tapi yang lebih hebat nuwun sewu Gus. Nggih. Kota Madiun generasi milenial dalang kata. Tapi yang lebih hebat kita mengaturkan banyak-banyak terima kasih dengan Dinas Kebudayaan Pariwisata yang selalu memprioritaskan budaya Jawa Indonesia. Tepuk tangan, nggih. Loh, generasi dalang muda ngriki maju banget. Kadang-kadang tuh asumsi orang tuh kan beda-beda. Nggih. Nyapa kok dalange Mas Cahyo kok nggih klire Mas Adit. Nggih. Iki ora ateges Mas Cahyo ki ngirit, ora ateges Mas Cahyo iki. Aku yo mbayar ngawur. Mboten lagi, niki kula jelasne, Bos. Ora ateges Mas Cahyo ki ngirit, ora ateges Mas Cahyo ki medhit, tapi iki nduduhne sing dane kekompakan kebersamaan enek sithik didum sithik enek akeh didum akeh ki ya seniman Jawa Timur karo Jawa Tengah nyawiji dadi siji ya contone kaya bengi. Alhamdulillah. Amin amin amin. Mas Cahyo ki iso nggo klir dhewe nggo gamelan dhewe kok Saged iso. Solo nggih. Ning tapi nun sewu. Tetep memprioritaskan kene ya. Di Serawung ngene iki. Dudu. Apa? Kelire sik diumbah ndek aku roh. Ayo kelire oke kok. Kelai pitik Ya kuwi mau dadi kebersamaan iku wae. Jujur ae pancen gamelku lagi dicet rong rampung. Ayo. Mboten. Ning sok tanggal 3 teng RSUD Ndolopo gamelan kula tampil. Tapi sing saya ngeten iki lho Bos, dadi ya akhirnya Mas Adit ya klire ya kanggo gamelan. Gamelane kangge. Tapi sok ben kanjeng niku harus memperhatikan meneng Medion ya nggih Mas Adit, engko ning Nganjuk nggih nggone sapa? Ponorogo Pak. Ponorogo nggene Pak Sentung. Dadi sampean iki sok ben gamelan ndang dolen ya Pak, penak kuwi dadi. So, sampean nang Blitar. Blitar, Aku nggih. arep mayang nang Blitar. Nggih. Anu ngambil gamelan wayangmu ae. Gamelanku kae sementara Lho, karek urang pragri tok. Pelok Slendro kae. karek sitok tok kae. Lho, apa? Bonang tok aku. Nggo apa? Aku les tung-tung anakku. Masih bawa umpani dah. Mas Klitik, Mas Klutuk, Siap, terima matur kasih. suwun, Nggih. siap, Bos. Nggih. Makasih. Jenengan tetap sehat selalu. Siap, Nggih. Pinanggih malih mangke. Tanggal 3 teng RSUD Ndlopo nggih. Nggih. Siap. Dagelane apa kono udah. Jare mbok jokke. Ya enggak, bener ya. Tanggal tentang Ndlopo. tanggal 3 teng RSUD Ndlopo. Ndlopo. Niki kita kula mboten saken derek nih. Amu lara ning kono. Bangsane. Gus, saya matur nuwun. Nggih. Mbok bilih wonten kladung ngatur kula lek gegojekan wonten ing panggung panjenengan. Nggih. Murni saya menghibur bukan ada unsur Ya. menyinggung dan menyakiti. Betul. Mbok pilih krana Piyai Agung ingkang lenggah, penikmat wayang dalu menika rumaos kula Nggih. menyakiti atau menyinggung, murni kita pelaku seni partainya menghibur. Leres. Mula nilake Gung Panuwun, Nggih. Bapak Maidi, Maidi, makasih. Pak Koko, Sekda, saya, jalanipun Pak jajaran Sida. dari kepemerintahan Kota Madiun, makasih. Matur nggih. sembah nuwun, mudah-mudahan Kota Madiun lebih sukses, lebih maju. Jaya, jaya, jaya dengan Bapak Maidi. Amin ya robbal alamin. Sembah nuwun, Nggih, Gus. bersama Bapak Maidi, semoga Pak Maidi tetap amanah Ya. dan juga Kota Madiun tetap indah dan juga barokah. Amin, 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 ya amin. rabbal alamin. Sembah Yo, nuwun, mak kepada kita masjid. mbatune gelaring cerita. Matur nuwun. Nggih. Mas Ayu. Oh.